Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah man istafahu wajtabah linubuwati wal risalah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, fala hawla wa la quwata illa billah. Wonten ngarsanipun si Mbah Nyai Hajah Bariyah Bunyai Hajah Bariyah Kiai Muzair, para putra wayah kagung estri sepah mewah anem, panjenengane Agus Saiful Anam, Agus Hilmi Al-Falah Blitang, Agus Soim sedaya neng-neng saking putra Mbah Kiai Muzair almarhum ingkang tansah kula hormati, para bapak-bapak kiai, panjenenganipun Rama Kiai Haji Muhammad Basuni. Kemudian kita nggak ada kiai sekaligus menteri, namanya Pak Maftuh Basuni. Mugi-mugi niki fotokopi ini Mbah Maftuh Basuni. Niki aja gede-gede kan, anu nih kan, alit mawon lah. Ugi kiai-kiai lintu ingkang dereng ta'aruf, dereng tepangan asma pokok setunggal-setunggal. Ngapunten ingkang agung boten saged nyebat asma panjenengan. Jamaah Lailatul Istima' malam Sabtu apa ini? Sabtu kelabu apa Sabtu kudanan. Sedaya mawon jamaah manakib ugi malenggah sami sedaya mawon kangkang santri, mbak-mbak santri ingkang kita tresnani, ingkang kita banggaaken. Alhamdulillah dalu menika gedhen niki Pak. Malah penuh. Ini tinta mawon. Tes. Nah, ngeten malah ketok, malah kena pun jadi udik-udik neh. Para bapak, para hadirin malenggah sami sedaya mawon ingkang tansah kula mulyakaken. Alhamdulillah dalu menika kita tansah saged lelenggahan mujalasah adep-adepan muwajahah rangkanipun ngerahayu wilujeng wontenipun rutinitas Lailatul Istima' malam Sabtu wonten Pondok Pesantren Al-Amin. Mugi-mugi sedaya waosan niku wau panyuwunan estu-estu dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya mawon niki pinaringan padhang ati, padhang pikirane, padhang rezekine, padhang bojone, padhang anak-anake kabeh,
kabeh niki aja sampai mati lek durung haji. Amin Allahumma amin. Shalawat ma'asalaminallah kunjuk wonten ngarsa dalam Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki rino ugi rinten dalu mugi-mugi Kanjeng Nabi mirsani lungguh-lungguh kita niki dipun syahadah dening Kanjeng Nabi awit malaikat niki gati dateng kula terus dilapone wonten Raudhah Makbarah fil Madinah Al Munawwarah ingkang sesuai kalian dawuh Kanjeng Nabi tu'radu a'malu ummati alayya in wajadtu khairan fahamidullah wa in wajadtu syarran fa astaghfirullah. Tu'radu niku lek cara Kang Pondok niku den pentokake. Makna saiki den pentokake gak paham. Tu'radu dilaporne apa amali pira-pira amal ingsun. Amali umati lintu apa amalu umati amal-amale umat ingsun alaiya ing atase ingsun Kanjeng Nabi. Menawi Kanjeng Nabi mirsani manakiban lenggahan napa malih teng jero pondok ngeten iki waosan-waosan sampun dipun aturaken jelas niku amaliyah ingkang masru'ah. Masru'ah niku sampun dadi tuntunan kawarit wonten ajaranipun agami Islam. Niki pun positif kali malaikat dicatet terus dilaporne Kanjeng Nabi. Kok didelok apik Kanjeng Nabi bongah. Keranten saking bungahe niku terus Kanjeng Nabi memuji dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kosok baline mbok menawi wonten ingkang kirang matuk kirang pas dhateng pamanggih kita. Apa niate iki mau nggih ngapunten urung patek tepak mergo ambenge rantang dibagi selak kademen iki. Akhirnya mengurangi daya kita untuk munajat dhateng Allah ya muga-muga kalian Allah Subhanahu wa taala niki di ngapura. Para bapak, para malengga sami ingkang kula mulyakaken, sengaja panci kula niku kepengin sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wau sampun dipun dawuhaken dening Gus Asep. Gus Asep iki apa lakop bajane? Wong Saifullah kok dadine Asep iki biyen iki iklal apa udul. Tapi kadung masuri ngoten tek sedaya nggih sae. Sengaja kula pengin silaturahim, pengin sowan teng ngarsa panjenengan. Alhamdulillah senajan udan-udan iki kula kok marem dugi ngriki. Panjenengan saged tumanina lenggah ngoten niku nak mung dijak maos-maos manakib, dijak wiridan. Situasi kondisine saniki niki ngeten iki pun rada angel, Pak. Apa maneh rega-lega ya iki jere Lombok ya larang minyak ya. Arang ngandur pari ya. Ambles. Gitu, Pak. Karet ya. Ludes. Nah niki mugi-mugi mangke wangsul ke ngeten-ngeten iki terus kalian Allah dipun paringi barokah. Dikantuk manfaat sing kuwatah senajan rega kabeh larang ki sing penting iso tumbas. Tik duwe duwe. Nggih. Sebab jere teng ngene kita taklim niku man tafaqqaha fiddin kafahullahu hammah.
Santri-santri gak usah cilik ati, kudu duwe ati sing gedhi. Kok sampeyan mempengaji niki dijamin dening Allah, kafahullahu hamma. Semua apa yang menjadi cita-cita keinginannya niki mangke dicukupi dening Allah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Bi haqqi kalimatillah wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Pokok bapak-bapak iki padang, Pak. Gitu. Engko ibuke ya padang. Bapak lek ibuke peteng, wah iki ruwet Pak bapak iki. Gitu. Nah, lek ibuke niku padang, iku kuncine saka bapake. Sehingga anak-anak yang kita kirim ke pondok niki nggih pinaringan ati sing padang oleh bibinau lancar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kula jenengan kedah yakin. Teng manakib niku kula nembe maos lewat HP tapi. Banyak cerita-cerita yang jauh dari jangkauan logika. Contohnya Syekh Abdul makanya ambengan ngeten niki Pak. Kula riyen niku nate kalih guru kula niku tapi tek teng mriko niku malam Selasa. Niku ijazah saking Mbah Yai Al Fitrah Surabaya Ishak. Ya Allah. Supi asmane. Pokoke bin Ishak bin Usman ngoten. Sinten lali ya Allah. Niku wageng jamaah. Niku lek pados ingkung niku pitike milih, Pak. Jadi cara wong niku sik bujang ting-ting. Pitik lanang sing urung tau kawin. Iku sing dibeleh, Pak. Nah, kemudian lek iso niku nggon sikile niku urut, Pak. Apane niku, Pak? Untune sikil niku. Niku urut. Jadi ya angel goleke. Kula niku entek 3 desa niku dereng panggih. Golek pitik niku. Niku belehe nggih beda, Pak. Belehe niku bareng kalih medale srengenge. Lah rahasiane napa kula dugi sakniki nggih dereng paham. Sing jelas diperintah ngoten niku nggih namung nderek. Lah ternyata teng manakib niku bisa kita waca niku Syekh Abdul Qadir Jilani niku kan nate dikirimi santri ngeten niki, Pak. Santri ngeten niki. Dan orang tuanya itu termasuk orang tua yang kaya, yang banyak hartanya. Nalika ibuke teng manakib niku ceritane ibuke. Ibuke niku tuwi teng pondok, endang teng pondok. Begitu mirsani niku Abdul Qadir Jilani niku ambengan kalih kula ngeten niki kalih Gus Asep. Mangani Pak pitik. Lah niki ambengan riyen napa pripun maduke? Mangke praktekne manakib niki. Mangke kumi biidznillah apa ora? Kumi niku ngadeka sapa sira pitik biidznillah kelawan izine Gusti. Lah engko sing mandi sing ndi? Monggo didu. Lah sebab teng manakib niku ngoten, Pak. Dadi pitik pun didahar niku wau pun 12. Lah ibu niku wau ningali putrane niku le awakmu turukan ning kamar-kamar gak genah ngoten. Nek sing mujur ngalor mujur ngetan mujur kadang bantale ya 4 bulan iki ra diumbah. Sarunge ya apek-apek. Ternyata ngoten niku pun berlaku semenjak Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, santri model ngoten niku. Akhire ibuke niku nggadahi pemangkih awon. Wong anakku tak pondokne rene. Ning omahe mangane 4 5 sempurna, 4 sehat 5. Mosok ning kene mangane kur kangkung terong ngono ya. Engko lek kiai ini kadang-kadang enek iwak turane duncali, lek gak ya sawallahu a'lam. Wah, akhirnya ibuke niku protes. Syekh, anak kula niku teng mriki niku kan ngaji.
Lha kok jenengan deleh ning kandang pitik. Teng bahasane teng Manakim iku ceritane ning kandang pitik, Pak. Kamari santri. Akhirnya protes niku nggih namung mendel Mbah Yai ini. Mendel sak muni-munine ibu niku wis dimireng tok pun cekap, nggih nek pun cekap menawi ngoten nggih monggo menawi putrane badhe dipundhut kondur nyumanggaaken. Akhirnya estu Pak, anak niku digo balik. Niki bapak-bapak sing mondok-mondokne anak. Nggih. Wis pokok mondokne anak niku bahasane wong Jawa niku pasrah bongkokan. Kula niku nampi santri bolak-balik. Pokoke Gus pun kula nyumanggaaken jenengan masa boronga niki putra kula ajeng tinapakne nderek, ajeng dijewer monggo, dikeplak nggih monggo. Pokoke kula pasrah bongkokan. Kula enteni setengah bulan, 2 bulan, 3 bulan iki garek bongkoke tok. Biaya ya ora, dijak masak ya utang, alhamdulillah. Akhir tahun zong. Niki santri Sumatera. Wa akhiru dakwahum cerita niku akhirnya Syekh Abdul Qadir Jilani dengan besar hati menyilahkan untuk membawa pulang. Tapi apa yang terjadi? Niki lho Pak. Pitik sing dipangan mau, gitu. Ibuke niku pengen ngerti tenan. Mosok kiai kuwi kok ngono-ngono tok omongan mangan keenak mayoran. Iki kiai tenan apa uduk. Akhirnya dibuktikan pitik niku wau Pak, sing garek balung-balung semlengkrah niku. Cara bahasane jenengan disebul. Nggih. Niki dadi urip maneh Pak. Balung niku wau sing posisine dadi sikil-sikil, dadi suwi-suwi ndas-ndas urip saestu. Begitu urip ibuke getun. Ternyata kiai ku gak kiai sembarang. Artine kiai kadang-kadang sakti ki ya penting. Dukun-dukun titik ki ya kudu nenek ngoten lho. Kok kadang ketemu wali santri sing model rada fasek-fasek ngene iki. Tapi apa jawab Syekh Abdul Qadir? Jadi mantap yakin kali guru niku penting. Ngeten. Pun rubah-rubah. Akhirnya nggih mboten ditampi, Pak. Cara bahasane apa ya, Pak? Wis lagi mau fa in takadungai fa bablasna. Jadi wis kadung dalam arti niku cara munggah iki pun buntu ngoten lho. Sebabnya apa? Karena orang tua ikut serta napa terlibat dalam tarbiyatul aulad. Sudah menselisihi bahasanya, menghalang-halangi, merintangi apa yang bukan haknya. Ini haknya guru. Mulane Sayyidina Ali lek ndawuhne man allama gitu, ilman walau harfan wa khidan insya'a ba'a ila akhirih. Taklim ngoten nggih. Nggih. Jadi kula suwun ayat-ayat manakib ngeten iki mantep. Sing penting mantep. Tapi nyuwun sewu nggih. Aja terus engko lek gak mantep manakibe sing salah. Wis tak wacani manake kok pancet parine ambles iki Gus piye iki. Pojokane wis bolak-balik padahal. Mila teng akhir manakib wau didungani ya arhamar rahimin ibadallah dan seterusnya. Allah mansunna fahatirin. Niku ghayatul manakib adalah al-usul ilallah subhanahu wa ta'ala. Niki lho Pak. Jadi inti dari kita bermanakib adalah bagaimana menyusuri teladani manakib itu untuk bisa usul kepada Allah. Jadi aslinya gak enek hubungannya karo sakti, ora sakti ngoten lho Pak. Tapi panai kula panjenengan niku sampun saged usul dhateng Allah pun otomatis. Napa sing kita kersakne niku insyaallah diijabah dening Allah Subhanahu wa taala.
Lah wangsul dateng cerita-cerita sing mboten makul, mboten saged ditemu akal mboten. Niki pun terjadi ketika mulai riyin-riyin, Pak. Nabi Isa niku saged ngesangaken tiyang ingkang sampun pecah. Nggih to? Nabi Syuaib niku duwe keramat niku unta bisa metu teko watu. Nggih to? Wong watu kok iso hamil tek mana unta. Saiki jenengan kira-kira teko Sarmeja iki metu duwite apa ora iki? Nah, konangan ora. Lah niki terjadi, Pak. Watah jenenge teken kok iso dadi ula. Nggih to? Dadi janjane niku gawe dalan tol niku cara nek Nabi Musa cepet, Pak. Dijepuk karo teken sret langsung dadi. Lah alhamdulillah aku timur sampai hari ini belum punya jalan tol, makanya sawi ning Jawa. Lah iki tekene ning ndi iki goleki kan iki. Apa ning ngene Gus Asep apa ning Gus Inmi aku gak paham. Lah ngeten-ngeten iki panci sampun dados napa nggih kersane Allah Subhanahu wa taala. Gak iso, Pak, dikopi-kopi gak iso, Pak, ditiru-tiru. Kok nek jenengan niru-niru iso dadi kaya Gus Samsudin malah. Enggak kena, Pak. Dikopi-kopi itu mboten ingin. Kita kabeh niku kepengin iso lahir sangka Mbah Kiai Muzir. Ning nyatane gak bisa. Mergo takdiri Allah niku sing dilahirne niki Gus Asep. Nah, ngoten niku sedaya memang Allah Subhanahu wa taala. Jadi kula ningali ngeten-ngeten iki estune nggih sangat penting sekali kita bermanakib. Manakib niku lek jamak Pak nggih. Mufrate niku mangkibah. Maknane kuatah. Nggih ta. Jadi istilahnya adalah upaya-upaya kita itu bagaimana bisa bertakarub kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu bermanakib itu ke sana. Nah, wali-waline Allah iku jare kitab Jawahirul Tauhid, Pak. Iku enek sing muktasab, enek sing ghairu muktasab. Artine jenengan niku potensi dadi wali ki iso. Lho, jenengan percaya mboten? Lek wali santri pun kena. Wali murid pun pasti niku. Lek payu rabi. Lah muktasab itu maksudnya wali yang bisa diupayakan melalui tatanan-tatanan ibadah yang sudah dikonsepkan seperti yang tertera di dalam manakib sebagiane ngoten niku. Wong Syekh Abdul Qadir Jilani niku mlampah niku mboten nate ndangake mboten nate. Lah awake dhewe lek mlaku iku gagah pemene Mas Ekon. Wah, peh banser ae. Iki wae dilalap kabeh. Bab banser lek ingah-ingi ya dilantak wong. Banser iku kudu gagah, Pak. Lah Abdul Qadir Jilani mlampahi mboten nate ndangake mboten nate. Sing ditawasuli wae diantarane Mbah Dalhal An-Nawawi niku mara sepah ya gurune Mbah Budori Tegarjo Magelang. Mbah Dalhal niku ngaos teng Mekkah, teng tanah Haramain juga teng Madinah itu selama 11 tahun. Niku hajat cara bahasane bebucal. Ngising nguyuh sune, Pak. Ngidui lho ora tau ning tanah Mekah. Lah kula kalih Mbah Kiai Muhammad karo Haji Hilmi niku teng Mekah niku nguyuh ngising ning hotel sak penake. Lha Mbah Dalah niku ngaos 11 tahun, Pak. Ngidue gak tau ning tanah haram. Nah, lek ngeten iki mungkin iso dadi wali. Lah Mekah duyuhi awak dhewe. Ora ampuh piye. Lah kenapa orang-orang dulu bisa kados ngoten niku? Wong biyen niku jenengan nek mirsani teng kitab niku, buka niku namung kurma 3 biji, Pak. Bayangke.
Mungkin seminggu gak ngising. Lah wae dhewe sedina ping 7. Lelek wong biyen panci luar biasa. Awake dhewe apa ya mantep. Wong jenenge urung poso iki lho, Mak. Sik bar sahur iku wis takok, "Bu, engko bukane apa?" Ngono. Iki badhe rong poso niku, Pak. Bar sahur cempling niku. Wis nakokne bukane. Lah iku tarekah yang dilakukan aulia-aulia kalau jenengan kepengin dadi wali ku salah sijine ngoten niku, Pak. Yang kedua, jamaah gak tau ketinggalan. Kula ale Gus Asep iki jamaah mempeng. Pamane Mbah Muhammad iku mergo dadi imam, Pak. Siji mergo dadi Gus, kadung ketunggon santri, ke bapake wis wafat ngeten iki, gelem gak gelem, Pak. Asline kepeksa. Saupek anggere krungu adzan niku. Untuk menjaga harkat martabat sebagai Gus, mau gak mau ya jamaah. Padahal asline iki mut-mut ngono, Pak. Kayak ndelok jenengan kedal-kedul arep magrib ngono ngarep omah. Lah kene mikire jamaah kok wisan. Ya alhamdulillah. Jadi monggo lek sing pengin dadi Gus, dadi putrane kiai, tak sumanggaaken. Syaraté kudu iso jamaah 5 wektu. Klenger, Pak. Lho saestu. Cara Hasan Al-Basri nggih. Niku teng ngene kitab Minhajus Saniyah, mangke kita waos kecil, tapi niki kita bisa awan. Niku panganane kudu halal. Abot Pak nggih. Panganan kudu halal, ora tau nglarani kanca. Nek ngecap-ngecap kaya kula enten wis angel Pak dadi wali, Pak. Wali kira pidato. Ya maksudnya ngaji ngoten, tapi dalu maksudnya ngaji. Jadi ternyata teng kitab Minhajus Saniyah niku Hasan Al-Basri niku tidak menyebut haram ngoten, Pak. Masih belum jelas apakah halal apakah haram. Kalau lafate ahli nggih, nanti teng bab napa? Aklul halal wal haram. Teng napa? Wahdar. Napa? Iyaka itaki iyaka gitu. Aklal haram wal halal, akhlal halal. Pokoknya babe niku mangan barang sing urung genah halal haram. Niku mau ning waling langsung goblok ndadak, Pak. Ilmu ki hilang kabeh. Lah saiki nyun sewu saestu, Pak. Nyun sewu. Iki engko iki panganan sumbangan nang anu, Gus. Nah, gawe dhewe alhamdulillah. Nggih to. Golek sumbangan kadang-kadang nek sing rapate anu, Gus. Lah kuwi ra kotek genah iki koyokan. Lho nggih to, Pak. Makanya ada sebuah pertanyaan, bagaimana seorang kiai mendatangi tempat yang di situ pekerjaannya gitu antara halal dan haram ini 50-50, 50 halal 50 haram. Caranya bergaya golek tolabul rizkine niku lho. Lha iku piye jajal, Pak? Ora teko kadung Gus. Wis, kados Mbah Yai Muhammad gak mungkin gak oleh jatah. Mesti kondongani. Padahal dia yang ngerti kuwi. Si Sayyibul Bait iki mau. Ku kadang-kadang masang togel barang. Terus panganane piye, Pak? Lho nggih, Pak. Lho Sayyidina Abu Bakar niku diladeni kalih khodame, Pak. Wis. Diladeni kalih khodame maune niku nggih setiap anu tanglet, Pak. Misalnya disuguhi, ini kan ya tersinggung tenan, Pak. Iki kopi mau oleh konti Gus. Wah ya tersinggung lah, Pak. Tapi sahabat ini ngoten, Pak. Sahabat ini. Teng riko niku dikisahane Abu Bakar As-Siddiq. Niku biasanya setiap disuguhi mesti tanglet, Pak. Pas niku mboten tanglet. Begitu bar mangan niku terus ditakoki. Niku panganan kok enak men. Kok ndi mu?
diceritakne ngeten. Wong niku si A kae. Wis to? Wis rada-rada piye ngono lho, Pak. Wah, akhirnya langsung Abu Bakar tangannya dilebokne. Piye to, Pak? Dilebokne sampai nikone niku pokoknya bahasane sampai meh mati niku piye bahasane aku lali. Ning kitab nahusane ngenten, Pak. Teng satu lipat ngenten. Diruwogoh, diglogok supaya muntah kabeh. Lah pertanyaane, kadung sing wis pirang-pirang tahun mlebu iki terus piye, Pak? Sing tahun-tahun dik iki ngono. Lah teng mriki lah. Akhirnya ketika kita melihat kenapa ayam yang sudah menjadi tulang belulang bisa dihidupkan oleh Syekh Abdul Qadir? Karena panci ya wong ya super size tuh 100%. Dan ini lah Thariqah ibadah ubudiyah yang dilakukan oleh para aulia. Para aulia itu sudah sampai pada tingkatan ubadah. Bukan namung ibadah, ubudiyah tapi ubadah. Jadi tak rotupe niku antara sunnah dan wajib tok. Gak tahu nglakoni mubah gak tahu. Awake dhewe makruh. Lah iki lho, rokok entek pirang iki. Gak tahu Pak wali niku nglakoni mubah gak tahu, apalagi makruh. Wong makruh niku lek zaman sahabat iku lebih ekstrem daripada haram. Karena makruh iku maknane barang sing digedhingi karo syariat. Nggih, Pak. Luwih dhuwur timbangane haram asline. Lho nggih to wong digedhingi karo syariat. Dipun iki diterusne apa ora iki? Ketoke kok klenger kabeh iki. Niku wau sing model wali muktasar. Lah enten sing wiru muktasar. Nggih, contohnya kayak Syekh Junaid Al-Baghdadi. Niku dari alit niku wis dadi wali. Nggih. Nek teng Jawa kados panjenengane Kiai Hamim Jazuli Ploso Gusmi. Niku wakilan ngoten. Nggih, dadi lahir niku mboten ngedalaken darah. Satu. Kedua niku nyanding niku entek kurma niku sehat, sik enten tlutuhe, Pak. Kangge nyetaki niku. Padahal ya kono ya enek wit. Ya enek tapi ra temu tuwae. Tak delok-delok wit kurma ya pirang-pirang ra tuwae. Lah model-model ngoten niku kados sinten? Ya Allah Ibrahim Al-Majbuli nggih. Maha gurune Wahab As-Sa'rani sing ngarang kitab Nahussaniyah. Niku wit alit, Pak. Cilik ngoten niku pun biasa. Imam Bukhari niku teng manakibe kitab Bukhari niku umur 2 tahun gitu, pun ditinggal bapaknya. Tapi bapak kali ibu lagi nih sing kula maksudaken. Nggih, panci awake dhewe dadi bapak iku kudu genah tenan. Lho nggih, Pak, kadang-kadang awake dhewe dadi bapak iki ra patek jelas. Mulane kulo mauludin yuladu alal fitrah. Niki bapak. Bapake niku termasuk kados sinten? Ya Allah sing nganggit ilmu nahwu pertama ini Abu Aswad Ad-Du'ali. Niku nggih ngoten. Jadi dari awal itu wis anu Pak niteni. Iki mbak santri sing kira-kira iki kena takjak gawe produksi anak sing mentes. Ngono iki sapa kira-kira? Niku pun diangen. Nggih. Jadi nalika putra-putrane dikelompokne le. Awakmu ngerti apa ora? Karo maksude bapakmu iki. Awakmu kok iso dadi ngalim-ngalim, saiki dadi genah ngene. Ku ngerti rahasiane ya? Nggih, ngertos, Pak. Piye? Ya keranten bapak memang sih wong ngalim tenan saestu, gak kleru sampean. Aku ngarepne apik awakmu ki sadurunge aku ki ketemu ibuku. Nggih, Pak. Linutofikum nika lho. Iki engko arep dalan ndi banyu iki. Diseleksi saestu.
Dadi aku ngarepne bagus awak-awakmu ku sadurunge awakmu lahir. Arep tak deleh ning guwa garboning ibu wong wedok sing ndi. Mulane kita pirsani, nggih. Orang-orang hebat itu rata-rata lahir dari ibu-ibu yang luar biasa. Ya mbak-mbak iki. Kados ibu Imam Syafi'i niku. Ibu Imam Syafi'i niku lek mlampah, Pak. Nggih saestu teng manaqib kitab Al-Um niku semute gak kepidhek lho, Pak. Awake dhewe malah dibuang. Niki lho. Betapa sangat luar biasa. Nah, Imam Bukhari ngoten. Bapak kali ibu ini pokoknya kepengin anakku kita cetak jadi ulama. Jadi wong sing duweni ati sing parek kali Allah. Jenenge man asraqat bidayatu asraqat nihayatu, dari awal wis dikonsep saestu. Delalah umur tahun niku bapaknya sedo. Akhirnya single parent nek ngarani bahasane dhewe. Ibunya menjanda. Wis ibu wis rak konsentrasi liyane kejaba kepengin dadene anak niku sebaik-baiknya. Jenenge waladin sholihin yatulah saetu sing ahlil ilmi ahlil khair. Pun ibuke berusaha. Delalah, Pak. Umur 4 tahun iki duwe lara, Pak. Lara puanas teng manaqib dicetakne ngoten. Sampai dadi wuta. Tek wuta permanen. Wuta permanen ya wuta tenan. Niku Imam Bukhari. Tapi tidaklah itu membuat ibunya menjadi kecil hati. Akhirnya di pondok nih. Di pondok ini keadaan buta, Pak. Ngeten iki. Teng tanah Bukhara mriku. Bukhara niku daerah sakniki namanya negara Tajikistan, negara bagian Soviet. Jadi Imam Bukhari seneso ngarap, Pak. Wong Soviet asline cara kene ya rada-rada muncak kabu. Lah nggih Soviet itu negara komunis to, Pak. Tapi negara bagian terus akhirnya merdeka namanya negara Tajikistan. Niku tempat kelahiran Imam Bukhari. Bukhari iki nama daerah mana Kabupaten Bukhara. Ya iki dadi kota. Umur 4 tahun wuta permanen digolongi guru. Pak. Tapi ndelalah sani ngalah. Nggih diparingi otak yang sangat cerdas dan luar biasa. Gurune wedal semanten niku lek teng kitab niku dicetakne lagi mentarbiyah surat Qaf. Dari awal niku diwaca. Santri niku kathah. Wis mulai saking sing wis jenggot-jenggoten tuwek-tuwek ngeten iki, terusan niku sampai sing cilik-cilik niku kabeh. Mulai awal diwaos, cekap, ditangleti, Pak. Namanya di napa? Di tes timoni. Ditamrin, terus ini namanya diimtihan. Ditamrin, ditakoki isto gaene sing wani angkat tangan. Sapa sing mulai awal sampai akhir hafal surat Qaf. Ngwacungi cah cilik umur 4 tahun iki mau. Namanya Imam Bukhari. Yes. Niku maca dari awal sampai akhir surat Qaf. Satu huruf pun tidak ada yang salah. Panjang pendeke mat sak piturutin, matobi ini mat alin ngarit-ngarit sukun bareng kuwi. Ya ta? Niku kabeh niku persis kaya gurune. Jadi umpama Imam Bukhari apal kitab Bukhari sing kandele 4 jilid. Enek wong apal Ikhya, enek wong apal kitab At-Tirmidzi, enek wong apal kitab Ihya. Mboten muskil, Pak. Ya, bahasanya awake dhewe diwehi mukasafah. Prakteke kaya ngeten iki. Dan di Imam Bukhari niku ibuke niku lek ngwahi daharan niku dipususi dhewe, dimasak dhewe, disukune dhewe, Pak. Niku lek maca selawat niku sak akeh bijine beras nate njenengan. Ketok-ketoke zakat e abot tok awake dhewe. Lah kuwi misale beras setengah kilo, Pak, utawa sekilo. Niku kira-kira pirangane niku lek ngocokne selawat niku sak akehe napa beras tik gak batal sama sekali selama masak niku. Lah awake dhewe masak wis ngentut. Bar masak malah ngising. Jan
Lah niki napa dialektika manakib para ulama-ulama dulu kenapa bisa hebat luar biasa. Saten panci nggih kaya ngoten niku. Lah niki monggo ora sah dadoh jenengan iso jamaah 5 wektu. 40 dina tak umrohno. Langsung kebek masjid. Lho nggih to? Dadi moto manakib niku teng mriku niku diumpamakne nggih kan sekarang ini manakib muludan apa meneh Pak? Bangsa-bangsa iku Isra Mi'ratan kan dipit-pitano nggih Pak. Maka enten teng ngene kitab Risalah Ahlussunnah wal Jamaah. Niku bahasa tawasul. Karena dia tawasul lewat mana? Manakib ila hadrati niku wau hadiah Fatihah sapi turuti terus maca manakib itu kan dalam rangka tawasul. Lah adakah semacam itu adalah hal yang tidak bertentangan dengan syariat atau justru itu adalah melanggar aturan syariat? Suimpel lho Pak, lek gambane Pak. Padha karo kula kalih Mbah Muhammad lho nggo kacamata. Dinggo to. Ben kene nggih contoh. Niku misale kacaan mata ngeten lho Pak. Kan kula niku min to. Niki kan maca mboten genah. Saniki lek nggawa kacamata, malih genah. Kira-kira aku ki sambat karo kacamata apa mboten, Pak? Kan wasilah kaca. Aku ki sing didelok kacamata apa kitabe? Lah, jenengan lek maca manakib niku ngoten, Pak. Manakib diwaca iku minangka wasi, tapi sing dituju Allah Subhanahu mboten Syekh Abdul Qadir Jilani senes. Niki konsep dalam membaca manakib. Kesane gampang, kalau contone kula kacaan mata maca kitab ya. Sing tak delok ki kacamata apa kitab ya? Lah. Tapi kan kula nggo kaca mata. Ayo matamu gak tau ndelok kacamata. Wong aku ditakoki kacamatamu rupane apa gak ngerti malah wis dinggo ngene. Lah pramila langsung malih betapa pentingnya kita ini untuk bermanakib kados ngaten iki. Jadi manakib ini mboten namung Syekh Abdul Qadir Jilani. Hampir semuanya, bahkan kados Mbah Yai Muzain niki jane Gus Asep damel manakib. Nggih, bagaimana dulu beliau itu hijrah teng Sumatera. Kok sampai berjuang gawe pondok pesantren. Salah satu sing kula natos pikantuk manakib Mbah Muzain niku Pak. Niku siji seneng silaturahim. Niku pun masyhur sami kali Mbah Mansur Syarif Sriwangi niku. Yang kedua, lek silaturahim niku misale bapake gak ning dalem, Pak. Niku dinteni sampai teko. Mbok diladeni apa gak kersa, Pak. Kon mlebu gak kersa. Misale sing dalem Mbah Nyai misale. Garwane Mbah Yai niku, mboten kersa. Loh. Niki enten sing natos miring ngeten iki mboten? Oh, ketoke ora patek santrine berarti. Kula iki mboten nate ngaos kali Mbah Musa, tapi kula pirsa. Nggih. Keranten akrab sekali dengan Mbah Kiai Suhadi. Jadi kula dicani Mbah Suhadi. Wonge sawabar. Lah duka putrane iki sabar apa subur aku gak paham. Niku wong sawabar. Dan zuhud masyhur Mbah Muzain. Lah manakib ngeten iki. Sekali lagi bisa memotivasi kita bagaimana kita ini untuk bisa menjadi ikut mutabaah tengene piantun-piantun ampuh. Sebab kan almar'u niku kan ala dini kholihi. Orang itu tergantung agama teman. Jadi lawake dhewe pengen tertarik hal yang baik, ya mujalasah karo wong sing apik. Termasuk ngeten iki pun pas nggih, pas banget. Nggih, makanya kudu ditelateni senajan untuk menggeh-menggeh. Wis kadung udan kan balik ya kudanan kan ya wis dipaksa-paksa. Padha-padha kudanane wis dikatek-katekne ngoten mawon Pak nggih. Nah niki mulai ajeng kula waosaken napa niki kitab
anggitanipun Qubtil Ghaisil Habib Alwi Al-Haddad Al-Yamani nggih. Niki nggih wali agung piyambake nggih umur 14 tahun mboten apa ya umur 4 tahun niku nggih sempat buta. Buta permanen nggih Pak. Niki yo lara panas ngono. Dadi panci kepengin ampuh-ampuh ya dadak kudu ngoten niku Pak. Kalau Syekh Abdul Qadir Jilani nggih ngoten Pak. Budal mondok niku tetengah dalan dicegat perampok kan bareng rombongan. Benjing niku kabare ajeng budal teng Sidoarjo. Lah niku lek ketemu rampok sing didang sapa mbuh gak paham aku. Lah ndelok manakibe niki ngoten, Pak. Lah disangoni 40 dirham. 40 dirham apa 40 real apa 40 dinar ngoten. Kali ibuke niku. Pesene ibuke pokoke ning ndiae nggon awakmu dadi bocah sing bener-bener jujur. Apapun keberadaan. Lah niku kabeh dirampok kanten bocah cilik niki wau. Bocah cilik sing asmane Syekh Abdul Qadir Ajilani Cik Gus niku wau. Ku dicekel karo ketua rampok iki. Cekel ya suwante, Pak. Wong panci ya Gus tenan kok. Beda lek Gus saiki rada ingah-ingih ngono. Lek Gus mbiyen ya tatak-tatak, Pak. Lah niku dicepeng ditakoki ngalor ngidul kalih rampoke digeretaki ngono nyantai Pak. Takoki jenenge sapa, sak piturute kok ngendi awakmu kok iso melok ngene iku mau bareng sapa? Kula nggih namung nderek rombongan iki. Lah mung sing ngerti sapa mboten enten, bapak kula meninggal, ibu kula merondo teng diya. Mboten gadah napa-napa. Terus awakmu nggawa apa? Ditakoki Pak, nggo klambi iki. Kowe nggo dhuwit, ya diomongne Pak. Duwite ning ndi? Ya didutone ning kene tak delikne. Ning melikat ngoten bahasane ning manakib. Pira jumlahe? Ya diomongne 40 dinar. Akhirnya dijaluk diwehne. Lah aku karo lek banser kan ya jodosan sik lah. Lah niki. Akhirnya barokah saking jujure niku mau, Pak. Rampok-rampok niku akhirnya dadi tobat. Tobat sing akhirnya masuk Islam terus nderek thariqah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sing pada akhirnya ketua rampok itu dadi wali. Iku sing dimaksud wali kasab. Nah niki lho. Masya Allah. Pun nggih niku mawon sekedhik minangka tepangan kula panjenengan. Niki betapa pentingnya kita ini ngaji, kita ini mujalasah keilmuan sebagaimana yang telah ditorekohkan muassis Pondok Al-Amin panjenengan Mbah Yai Muzair, misale kados kula nggih panjenengan Mbah Yai Suhadi, cara sumber mulya Al-Falah niku ya Mbah Yai Dimyati, semuanya memiliki keilmuan-keilmuan yang jelas. Keranten napa? Tenggene kitab niki nggih disampaikne ngeten, Pak. Fi luzumil ihtiyat fi akhdid-din wa akhdil ilmi. Jadi kita ini harus konsis, betul-betul selektif, teliti dan hati-hati di dalam mengambil agama. Gak kena. Makanya pengurus-pengurus NU niki nyuwun sewu, iku lek golek pengurus iku kudu sanate genah. Gitu. Jadi fi luzumil ihtiyat napa? Fi akhdil din. Salat iki madhep ngulon tenan apa gak? Mboten lho. Lho nggih, Pak. Niku kudu jelas. Karena kalau tidak jelas nanti niki akhirnya urutannya mangke ya mboten jelas. Bahkan wa akhdil ilmi, dari mana dia ngajinya? Siapa dia gurunya? Ini kudu genah. Wal indhar an fitnati ahlil bidah, juga bab ini menjelaskan tentang peringatan. Nggih. Peringatan-peringatan yang mestinya harus kita benar-benar niki teliti fi ahlil bidah. Saat niki pun luar biasa, Pak. Niki bolak-balik kula omongaken, bahkan di pengurus NU cabang ini bolak-balik kula maturaken. Di Aku Timur ini sudah ada 4 titik Wahabi bidah. Dan sudah bergerak mereka. Ini pun mboten main-main malih, Pak. Mboten enak istilah rahasia tutup-tutupan mboten enten. Mereka terang-terangan mendapat aliran dana dari Timur Tengah. Tegas, Pak. Salah satunya yang jelas-jelas tapi dia Muhammadiyah Harjo Winangun, Pak. Niku 10 miliar apa 15 miliar. Sing kula mira kan 9,5 miliar. Gawe masjid ning nggone Pujo Rahayu niku lho, Pak.
Pati saestu Pak saniki. Pun dieling nih kali Kanjeng Nabi, wan indar gitu. Napa? An fitnati ahlil bidah. Kita harus benar-benar selektif betul. Sekarang fitnah ahli bidah, Pak. Aliran sing macam-macam. Kemudian wal munafikin. Ya. Sakniki kok watah. Ngomongin niku beh. Kula wau dalu niku lagi ngrampungne cekcoke takmir masjid, Pak. Kula maturaken awal niku panci agama niku tinggi bisnis iku sangat menjanjikan. Wong kok dodolan agama niku ndi-ndi payu, Pak. Gak percaya Mbah Muhammad ini dijubahi terus di napa? Disangoni wiridan terus kon ngomong bahasa Arab. Ya toh? Ya akhi, ya ukhti nu. Karo suwuk nu yakin payu, Pak. Antum-antum niku. Lah sakniki pun ngoten niku. Munafikin alimul lisan wa jahilul qaul. Kemudian a'immah al-mudillin. Niki sing lebih berbahaya lagi. Wis kadung dadi pengarep, dadi pemangku, tapi menyesatkan. Lho kan kata Pak, wong jenenge Gus, jenenge Dusnun. Lho nggih to? Kurang apa ampuhe? Enekne jenenge Kanjeng Dimas. Lho teng aku timur itu kata Pak. Jangan dikira tidak ada. Kata saya. Terus inilah yang mesti harus menjadi betul-betul perhatian. Anak-anak ya WD sing ngaji-ngaji niki kudu dikertakne tenan, Pak. Kudu dikertakne. Ngaji tenan apa gak? Ngajine apa? Saged napa mboten? Perkara jenengan gak apal, Pak. Misalnya jurumiyah gak apal. Gitu, Nirofi arba'u alamatin misalnya gak apal ngoten niku. Fil ismil mufradi apa meneh? Wa jami taksiri, wa jamil muannasis, wa fil mudhari allati lam yatasib bi akhirih. Misale sampean gak apal ngono, totoke sampean paham. Dile kita pilih. Engko dihapus-hapus sithik karo sampean iki penting anake yo. Wah, kuwi salah le gayane. Padahal anake bener, bapake sing peka. Loh, iku penting, Pak. Artinya apa? Anak ini supaya benar-benar dapat perhatian. Nek aku ki ngaji ki digatekne tenan karo bapak. Aja los, Pak. Bahasane jenengan klintu. Asli sing bodho-bodho mek bapak ae sing penting sampean pinter. Akhire nggo ngaji mbok ora dijarke ae. Duh, Pak, kapeki karo anak, Pak. Dina domane apalane gayane disuwun mak ngoten. Dan ini suci. Jadi di sini kita dipakuri oleh kitab ini supaya kita bisa berhati-hati dalam izin mengambil kesempatan hadir ini dan melindungi.
Malik ibni Anas radhiyallahu an, la tahmil al ilma an ahlil bidah. Jangan pernah kamu mengambil ilmu dari ahli-ahli bid'ah. Ahli bid'ah itu mengambil dalil sing min ghairil istidlal. Ya, bahasane teng kitab tauhid itu ngoten, Pak. Jalilul tauhid itu. Sing asline gak ahli dalil tapi wani-wani dalil. Wis, tak jaluk banser ora usah dalil-dalil. Pokok sampean khitbah ngene kiai aman. Lek pengen dalil dadi kiai sik Mas Eko. Bab lek gak ini menyesatkan, Pak. Dalil tapi dalil masuk yamene kulu bid'atin dolalah wa kulu dolalatin. Apa yang nganggo dalile kuwi? Wis, ngimami bismillah niku dolalah. Lho nggih mergo ning Mekah Madinah ora enek bismillah. Dalile ndi? Kulu dolalatin finnar. Ngoten niku kok, Pak. Bolak-balik kuwi tok dalile niku. Lah terus piye agama dalile kok sitok? Wala tahmilhu amman la yu'rafu bitolab. Kemudian jangan pernah mengambil ilmu dari orang yang tidak kamu kenal. Dari mana dia berguru? Lek beliau genah, Pak. Ya Muhammad niki senior kula. Kiai kula saestu, wong kiai kula niku teng ngandhape niki. Beliau muridé Mbah Ihsan Jampes sing gadah karangan kitab sangat luar biasa. Namanya Sirajul Sarai, kitab Minhajul Abidin. Ora ampuh piye, Pak. Minhajul Abidin wa Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad ibni Muhammad Ahmad Al-Ghazali. Niku disare karo wong Kediri. Mbah kiyaine Mbah Yai Muhammad. Namine Mbah Ihsan bin Dahlan bin Ujeng Saleh. Nggih Jam Saren Kediri. Lah niku genah, Pak. Kiyaine duka lek murite. Wala amman yakdibu an hadisin nas. Juga jangan pernah kamu mengambil dari orang-orang yang berbohong dalam menceritakan manusia. Jenenge jarine kata yang saya dengar. Omongi kono gak kenek, Pak. Sebab al ilmu ki dinun, Pak. Ilmu ki agama. Wa sholatu ku ya dinun. Kowe kok iso salat teko ngendi? Ayo. Teko HP. Nah, gak dadi, Pak. Wong bahasane Kanjeng Nabi kan selu kama raaitumuni usolli, Pak. Salat awakmu kaya awakmu lek ndelok aku salat. Lah sampean ndelok HP iki sejak kapan HP ku dadi imam? Ayo. Nah iki lho, Pak, repote. Sakniki. Nggih. Wa in kana la yakdibu fi hadis Rasulillah. Imam Bukhari niki meskipun ya teng niki, meskipun orang itu tidak berbohong tentang hadis Rasulullah, tapi dia ketika menceritakan, misalnya aku nyeritakne sangka Gus Asep, iku tak tambahi tak kurangi, Pak. Bohong berarti saya kan. Walaupun saya benar dalam menyampaikan hadis Kanjeng Nabi, tapi aku bohong. Lho Imam Bukhari niku nate ajeng riwayatne hadis, Pak. Jadi 16 tahun Imam Bukhari ku goleki sanad hadis, Pak. Rawi-rawi niku. Bayangno, Pak. Engko wis kecethuk tek wis yakin bener. Dari semua diseleksi rawi-rawi niki wis baru piyambake adus, Pak. Adus gede, Pak. Tawaf terus salat 2 rakaat di belakang makam Ibrahim disuwunke. Sahih tenan apa gak iki? Engko lek ilhame elek gak sida dilebokne, Pak. Nate setunggal wedal iku kantun 1 rawi, Pak. Hadis iki meh ditulis kali Imam Bukhari. Ono mriki ngoten misale menika an Gus Asep Saifuddin an Kiai Mujir an Yai Khudori. Lah kok dhek niku pas makani jaran, Pak. Jarane iku wanci-wanci ki apa, Pak? Rada angel. Rada mberot. Niku digoreni suket apik, Pak. Diembus-bus-bus. Piye carane ngene bahasane piye, Pak? Sing tukang sapi-sapi iki lho. Lek bujuki sapi ngoten niku nggih, Pak. Lah digoleki suket sing apik diduding-duding nih. Akhirnya jarane mara. Bar mara niku sukete diguwak, jarane dicekel. Iki wis kadzib, Pak. Ngapusi ora sida didadekne salah satu perawi sebegitu telitinya Imam Bukhari, Pak.
Lah saiki bayangno, iki menungso perawi hadis, apa hadis kathah lho iki, Pak. Terus kira-kira HP iki tau riwayatne hadis, Bu. Terus sampai jipo. Mbok nggih fatwa, kama qala HP radhiyallahu taala anhu, sing dawuh ketua Ansor cabang aku kadzib kuwi, Pak. Lho, munine lho Ibnu Asakir riwayat hadis Ibnu Asakir iku kuat banget hadisnya, Pak. Bon, kita tambah malih. Ibnu Sirin niki ngriwayatkan hadis nggih ngoten, Pak. Fandur amman ta'khuduna dinakum. Dari mana kamu mengambil agama itu? Mulane mondok iku ya wajib, Pak. Mboten saged, Pak. Mondok niku wajib, Pak. Bahkan wong wedok niku teng hasil putusan Basul Masail, gitu. Wis sarjana, Pak. S1 sarjana niku. Lek sarjini niku separuh S. Gitu. Iku umpama dhek kuwi wedok wis S1, kemudian dia ini tidak tahu tentang babakan perwedokan, jenenge Risalatul Mahid, gak ngerti iku macam-macam darah, gak ngerti waktu-waktune haid, gitu. Akalul haid adalah yaumun walai latun, sehari semalam. Ghalibul haid itu adalah sitatu ai dan seterusnya. Kok kuwi gak ngerti, Pak? Piye jajak jawabe? Sekolahe mau nyuwun sewu, Pak. Fikih sing kereng, Pak. Iku sekolahe haram, Pak, sarjanane. Halo. Prabu brah kabeh nek dikonone. Tapi munine kitab ngoten niku, Pak. Bagaimana dia mau sholat dengan baik dan benar? Wong gak ngerti carane sesuci. Ayo. Sekolahno anakmu. Pengen pekok ilmu perwedokan niku. Ya kudune ya sekolah ya mondok tenan, Pak. Paham ilmu risalah, paling tidak itu paham lah apa itu namanya haid. Wis global mawon. Ono darah qawi, darah ghairu qawi. Ngoten kudu ngerti. Darah dhaif. Niki cah wedok lho. Nggih. Insyaallah lek kados teng pondok ngeten iki, wong iki pakar-pakar Risalatul Mahid kabeh niki. Diulang Risalatul Mahid. Dadi teng mriki didhawuhi fanduru. Wes, kamu harus betul-betul selektif maknane fanduru. Kudu koreksi yang teliti. Aman tak hududinakum. Dari mana kamu mendapatkan agama itu? Kowe kok iso salat iku kok sapa? Kowe kok iso maca? Ya toh? Jenenge iya kana budu wa iya kana stain iku kok diwaca mat itu kok ngendi? Dari siapa? Ayo. Katanya Gus. Nah, rupet toh. Katanya siapa? Katanya teman saya. Teman saya katanya temennya. Lelek. Songko Bayai Muzail. Itu kan gak katanya, Pak. Kencang kula niku muridé Mbah Kiai dawuhe, Mbak. Ora katanya Kiai Muzail ngono, Pak. Mosok Kiai mbok kata-katane. Dawuhe Mbah Kiai Muzail, nalika kula niku diwecal, riyen niku Quran ngeten iki. Iya kae niku lek sampe gawe nek tasdite, iki kok wedi nyembah berhala, Pak. Njaluk tulung berhala. Kita menyembah matahari, kita menyembah berhala, Pak. Ayo. Kuwi lek maca iya kana budu sampai ditakfif, tidak ada tasdidnya, berarti kita ini minta tolong dan kita menyembah kepada matahari, kita menyembah berhala. Hati-hati. Guru kula niki nek mucal ngoten niku. Mon niki monggo didatosne perhatian gitu. Kemudian Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani niki sing ngarai kitab Bukhari namanya kitab Fathul Bari. Ibnu Hajar Al-Asqalani niku duwe murid namine sing aran Wahabi sapa? Zakaria Yahya Al-Ansori. Zakaria niku duwe murid namine Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami ki duwe murid Syekh Zainuddin Al-Malibari Fanani sing aran kitab Fathil Mu'in, sing aran kitab Isadul Ibad niku wau. Terus di murid namanya Abu Bakar Pok sing aran kitab I'anatut ora paham, Pak sampean. Wis tau pokoke nggih ngono kae. Lha sampean duwe kitab I'anah ora?
Oh, ora ngerti pokoke wallahu a'lam. Lah ini dawe ya napa, Pak? Wonten dawuhipun Asqalani teng ini kitab Fathul Bari niki yakbidullahu al ulama wa yakbidul ilma ma'ahum. Mbah Muzair wis sedo, Mbah Mansur wis, Mbah sinten Suhadi wis sedo, Mbah Demyati sedo, Mbah Nawawi sedo, Mbah Soleh Hasan sedo, Mbah Mudhofir sedo, gitu. Mbah Rusdi sedo. Sing enek karek resek-resek ngene iki. Ya, setengah kiai setengah gus. Ora patek jelas. Lah Allah niku Kanjeng Nabi lan dawuh ngoten, yakbitullahu al ulama. Allah mewafatkan para ulama wa yakbidu al ilma ma'ahum. Bersamaan itu ilmune nggih digawa. Ya lek apa ya Pak, lek penampilane no malah canggih-canggih saiki kiai ini Pak. Nggih. Tapi lek kon melek bengi ya mbit kok dhisik. Lah kiai iki mben ahli mujahadah, ahli qiyamul lail. Angger jam 3 iku wis tangi Pak. Kula jam 3 ya kelon. Fatan saw ahdasun yanzu bizza sapa ba'duhum ala batin nazwu al-air alal air wa yakunu syafihim mustadafan. Niki penting banget. Bayan saun niku mongko cukul sapa ahdasun pira-pira wong anom. Maka muncullah lahirlah generasi-generasi muda. Bayan sau ahdas. Setelah yang sepuh-sepuh wafat. Yanzu ya bawah niki ya Allah sapa ba'duhum. Yanzu niku maknane ngelompati Pak. Ya, melompati ba'duhum ala ba'din. Nazwal il alal il, kaya ngelompati unta ning unta liyane. Balapan. Kiai-kiai kados kula Gus Asep wis gak patek sabaran misal. Wis bendang dadi kiai wis gawe acara piye ngono sing supaya ndang viral. Iki jenenge ya nazwul il alal il. Wis gak perhitungan-perhitungan. Lek melok bapakku ketinggalan zaman kuno. Apa konsep-konsep Mbah Yai Muzair kesuwen. Gawelah acara sing kira-kira ndang terkenal. Nah, generasi-generasi muda iki modele ngoten niku, Pak. Wis ana kiai sewepuh ning desa, padahal awake dhewe mbiyen belajar ali Batak karo dheke. Giliran Mbah Muhammad mondok, rumangsa ngalim, Mbah Yai, sampeyan iki wis sepuh, wis ora layak dadi imam. Pelo kabeh nek ngimami batal sampean. Wah, lek enek santri model ngono iki, Pak, ndang lolono boto wae, Pak. Mbiyen belajar ali Batak teko kiai kuwi, Pak. Betapa sakitnya kiai itu. Nggih, Pak. Teng wae kanan kula niku rutinitas kali Gus Koid, kali Gus Rijal, kali Gus Hanifan niku. Wonge takok dhewe, Pak. Iku pemangku musala. Diterene ning ngene Mbah Suwati, tening ngene Mbah Tim. Mungkin di antaranya ada yang ditenir ini, Pak. Wis dipelajari anakum bainakum, wis belajar Iqra sampai iso kulhu. Krana kiai niki ra patek iso nahwu, kowe lek pengen belajar terus le pondok ning ngene kiai iki. Balik mondok to santrine niki, Pak. Nyalah-nyalahne Mbah Kiai ainakum bainakum iki. Lho, wonge sing urip, Pak. Ora jare ini, Pak. Lah iki lho. Makane jenengan dongaaken kados kula niku muga-muga ya ora nazwal air alal ora mencolot-mencolot. Saiki iki wah jan luar biasa, Pak. Ya Allah, sangkek kepengin ini ndang dadi kiai mencolot turun dindi. Kadang-kadang ceblok barang kok. Wa yakunu as-syekh fihi mustad'afan. Akhirnya sing sesepuh itu sudah tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Krana sangka banter sing nom-nom niku, Pak. Nah niki kuwatah ngetene, Pak. Peh sing tuwek iki wis ora patek sesuai karo zaman itu ditinggal, Pak. Apa maneh kados Mbah Yai Muhammad iki lho, download NOK iki lho gak iso iki mau. Tak downloadne iki mau. Lho bacaan yon 1000 lek model potong-potongane awake dhewe niku. Dibukane kitab I'anatul Thalibin karo Gus Muhammad iki, lembek kabeh ora enek sing gotak maca.
Beteke gak iso muni HP. Sampai nih kiai katrok. Kiai ketinggalan zaman. Loh, kiai sing 24 karat ya model ngeten iki, Pak. Buka Muin, buka Wahab, encer, Pak. Ya sampean buka apa iso? Buka katok tok iso. Carane ngono ya rusak donya, Pak. Maka Nabi memberikan pesan dengan ya Allah, sangat keras sekali kepada kita nalika hajjil wada. Riwayatnya sangka Abu Umamah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala jamalin Adam. Ketika itu Nabi berada di atas unta putih. Kalau ini Mekah orang tahu tuh mon unta putih. Nah ini kene lek maknane iki semua abang semua putih. Tapi di terjemah itu unta putih kayak jarane Diponegoro. Lah iki ya soalah, Pak. Diponegoro iku santri tenan, Pak. Wis. Lah ini ndi sing dipasang Diponegoro numpak jaran. Diponegoro iki takrib apal lho, Pak. Kitab takrib kitabe Abu Thayyib Al-Mulaqab bi Abi Suja. Niku apal, Pak. Padha karo ibu kita Kartini ku apal Quran lho, Pak. Lah ini sekolah-sekolah ibu kita Kartini sanggulan terus masak piye maksudnya? Ibu kita Kartini iki jilbaban luwapet, Pak. Lah ini kono sanggulan iki lho. Ngono ki awake wong tuwa ya percaya kabeh lho. Lha ora jelas to dadi bapak. Ibu Kartini iki muridé sinten Sulaiman Semarang, Pak. Soleh darat, Pak. Mbah Sulaiman darat, Pak. Semarang. Apal Quran niku bunyai niku. Bunyai kok teko ngosak masak piye lho karepe. Mboten ngoten niku. Loh, sing ngarang kitab, sing ngarang lagu, Pak nggih. Himne niku. Terus apa meneh niku? Niku ramane napa mbae? Ramane insyaallah. Mutahar niku, Pak. KH Muto niku ramane Habib Mutahar niku, Pak. Habib Umar Al-Mutahar. Mbae nggih. Insyaallah mbae niku. Lho, gemen-gemen, Pak. Indonesia iki, mulai lagu Indonesia Raya WS Supratman niku wiridane niku surat mulek, Pak. Lah awake dhewe kan mulak. Niku surat Al-Mulk iku WR Supratman, Pak. Niku santri tenan, Pak. Nah niku kono didaseni terus kaya pegawai negeri. Dusen pegawai negeri niku. Kiai niku, Pak. Lho nggih saestu, Pak. Jenengan tingali. Mulane jasate niku nalika dipindah niku dari makam Kalibata digawa teng Semarang napa teng pundi. Niku sik utuh-utuh, Pak, marine, Pak. Ternyata rahasianya adalah pengamal surat Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadil mulku wa ala kulli syai'in yukur kuwi tok apale awake dhewe. Terusane lali kabeh. Wong maca ora tahu. Lah niki lho. Jadi luar biasa para pendiri-pendiri bangsa Indonesia. Lagu Indonesia Raya iki ora kok pokok ditulis tak, Pak. Ditirakati lho, Pak niku, Pak. Pripun jenengan iki? Lho saestu niku. Lha kok saiki tinju ya Indonesia Raya. Jadi yang orang tepak mungkin nek tirakat tenanan ya. Tapi namanya napa? Bangsaan. Ya napa dawuh Kanjeng Nabi? Ya ayyuhan nas kudu minal ilmi qabla ayyuk bado. Dan pundutan ilmu-ilmu itu sadurunge para ulama disedoni. Ini saiki ya banser-banser yang ngono. Modeli pengurus NU barang iki. Giliran wis sedo, wah ziarah kabeh. Wong kiai ini wis mati marani apa? Biyen sik urip tengah tok. Ini ku kleru, Pak. Yo maksudnya kleru iki gak patek tepak ngono lho. Mosok arsuan ngene kiai ngenteni mati sampeyan. Giliran wis mati ziarah kabeh. Lembian sik urip ki ning ndi sampeyan? Kawe Kanjeng Nabi ya ayyuhan nas kudu minal ilmi qabla ayyuk bato wa qabla ayyurfa minal arti. Sebelum ilmu ini diangkat dari bumi, Pak. Saat durunge Mbah Yai Suhadi, Mbah Dimyati sedo. Gitu. Lalu dari ini dangu Mbah Dim niku. Mbah Nawawi bareng. Wis, dadi benjing ndang mumpung Gus Asep sik gagah, kadung wis mati ku agek sowan sampean.
Tapi yo kudu dawa umure Gus. Nggih. Aja mati-mati dhisik. Ya Allah. Sing ra jelas-jelas kuwi dhisik ra apa-apa. Ala eling in adhabal ilmi dhahabul hamalati. Ingat, ilmu itu akan terbang meninggalkan kita bersama para orang-orang yang memiliki ilmu. Fasalahu Arabi, ada seorang Arabi wong alasan, Pak. Ya wis wong kulon kali ngeten iki lah. Faqala, ya Rasulullah yurfa'ul ilmu minna. Bagaimana ilmu itu bisa terbang bersama kita? Wa baina adhurina al-masahib. Bukankah di depan kita ini ada Quran, ada hadis, ada Ihya, ada Bukhari, enek sarah Muslim, enek I'anah, enek Wahab, sak piturute kitab jutaan. Bagaimana ilmu bisa diangkat? Wong kitab-kitab kata. Wong Arabi takok. Wa ta'allamna ma fiha wa 'allamnaha abna'ana wa nisa'ana wa khuddamana. Dan kita bisa belajar dari situ. Jangan sampai, loh, bukankah kita banyak HP? Ning kono isine ya Quran guayane. Iya toh? Isine azan. Nguadzan musala ora tahu. Belas. Nggih toh? Lah apa tene iki sing ngaten-ngaten ning masjid iki? Wong anu saiki Jumatan iki sing muni iki HP kok dilebokne ning gone salon. Wah. HP ini mau wong pengaji. Kayak Jumatan lho, Pak. Nggih toh? Masjid-masjid rame saiki. Tapi yo apik Pak kuwi, Pak. Nggih, mergo sampeyan yo ora iso ngaji Quran yo tajwide ra genah karuan genah HP kan malah matuk. Loh. Arabi niku takoke ngoten. Loh, bukankah kita bisa belajar dari HP itu, dari Quran itu, dari hadis itu? Wa 'allamnaha, dan kita bisa mengajarkan Quran dan hadis itu abna'ana wa nisa'ana wa khuddamana. Anak-anake bojo-bojone, peladen-peladene, farafa ilaihi ra'sah. Nabi langsung duka. Farafa ini ngangkat ra'sahu. Nabi niku lek duka langsung ngeten lho, Pak. Nggih. Iku menandakan Nabi wis duka tenan, Pak. Wong maune ngaji ngeten, ndangak enten pun. Niki berarti wis menunjukkan lah awake dhewe kan gak lek duka motone yo mendeli, tangane keter-keter. Nabi mboten ngoten, Pak. Begitu ndak wawamu dipun niki lho. Kondisi Nabi ketika itu adalah marah. Jadi lek Nabi marah farafa ilaihi ra'sah, ngangkat sirah. Mustakane diangkat niku wis menandakan lek Nabi niku duka. Faqala wa hadhil yahud wan nasara bain adrihim al-masahib. Loh, wong Yahudi, wong Nasrani, Pak, niku ya wis ditinggali Taurat, ya ditinggali Injil. Paham dong nggih? Walam yata'allaku minha biharfin fima ja'ahum bihi anbiya'uhum. Belas gak enek sing disimak, Pak. Injile. Kaya kula jenengan, Qur'ane numpuk ning masjid iku. Wis. Wong teko masjid ngenteni imam lek wis bar khutbah. Kuwi yo apik kuwi. Kadang-kadang ngenteni rakaat saniyah kok. Agek teko. Ngono ki teko kuwe iki lho. Wis tahiyat akhir. Iku yo melok salam, yo bubar gak sida salat. Alhamdulillah. Iki piye maksudnya? Orang-orang Yahudi, orang Nasrani itu dulu seperti itu, Pak. Nggih. Nggih satu sisi kula nggih sepakat manakib ngeten iki diwaos, Pak. Tapi kitabe ya kudune luwih diwaos. Ngoten lho. Paham nggih? Lah kok manakiban kok ngendi nyun sewu? Lah jebule iki jane diwaca nasab apa diwaca rafa. Ngetos nggih rafa nasab nggih? Halo. Rafa iku tandane nek papat, Pak. Dhamma, wawu, alif, subutun, nun. Nasab ku tandane nek 5. Ngerti, Pak? Wis tok-toke mantuk ngerti ngono ae lho. Yo tak takoki manggone ning ndi yo panggap-ngaplongo. Lah, Kanjeng Nabi ku pesen-pesen hal tanpa Al-Qur'an. Adakah Quran itu bermanfaat? Bighairi ilmi, tanpa wujudnya enggak enek manfaatnya, Pak. Maca sampai mimiren. Gayane, anak kula pun khatam Quran ping 3, Gus. Ditakoki, iki bacaane apa, Nduk? Plonga-plongo. Padahal wis khatam ping 3. Lah iki lho, Pak. Pentingnya ilmu. Pramila
nyun sewu ngaji ngeten iki maha penting, sangat penting sekali, gitu. Tidak hanya sekedar penting, karena apapun bentuknya, ketika itu tidak dikawal dengan ilmu, niku tidak akan ada artinya. Bahkan ini kitab, sarai kitab Bidayatul Hidayah, namanya nama Pak Marokil Ubu, niku nggih gadeni Imam Ghazali, sing nyarai wong Indonesia Pak, orang ampuh piye lho. Namanya Imam Nawawi Ibni Umar Al-Bantani. Niku disebut Pak, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gitu. Niku an-nasu niku al-alim wal muta'alim. Menungso iku ora nek loro Pak, siji ngalim, loro muta, wal baki niku hamajun. Lain dari itu ku mimik Pak, hamas niku. Aidu babun nikono bahasa lali aku Arabe, sing mencrok ning ngene apa irunge unta sing pilek. Ning kono dibasane wedhus, wedhus sing pilek, wedhus sing gudiken niku biasanya terus diencloki mimik. Dadi awake dhewe iku lek gak ngalim kudune ya muta ngalim. Lek gak dadi ngalim, gak dadi kiai, gak ahli ilmu, ya kudune seneng belajar ilmu. Bahkan Imam Syafi'i niku dawuh ngoten, Pak. Wong ki lek gak seneng karo ilmu, iku gak oleh dikancani. Halo. Wes. Dadi wong ki lek gak ahli, lek gak seneng ilmu, gak oleh dikancani, Pak. Bahkan sampean sedekah ki haram karo wong ora seneng Kenapa? Karena orang tidak seneng ilmu gak ono apike blas, Pak. Kaya mimik. Halo. Wong ki lek gak seneng ilmu niki hukume mimik. Jadi an-nasu niku al-alim wal muta'alim wal baki, selain daripada itu hamajun. Hamajun niku maknane dubabun. Dubabun niku laler, tapi niku hamaj iku laler sing cilik, Pak. Apa jenenge? Kutu sing wang-wang mabun ning ngene apa? Teleke wedhus barang ngono kae. Lah, tapi aja mbok omong ning ngono ya, Pak ya. Engko ora gelem ngaji wis mimik. Awakmu manggone ning kletong. Ya dibantem tenan sampean, Pak. Ya dah. Ya, tetap diajak karena sekali lagi satu orang yang mampu kamu hadirkan di majelis seperti ini, saya itu lebih bagus daripada alfat, tumpuk-tumpukan alfat. La ayyahdiyallahu ya toh bika rajulan wahidan khairun min humurin. Lek sebab awakmu enek wong lanang utawa sapa wae sing wong iku akhirnya oleh hidayah Allah gelem ngaji, iku luwih apik timbangane humurin na'am. Humurin na'am iku jaran-jaran sing plongko, Pak. Ngetos plongko nggih, sing nggone bathuke enek putih titik, Pak. Wah iku regane larang banget, Pak. Nggih, plongko niku mbok suwiti kok kene ngono, kok seberang kali niku semara, Pak. Niku lek unta plongko beneh lho. Apa jenenge? Jaran. Jaran plongko iku disuwiti situ kok kene ngono. Lek sampeyan tenan lho. Iku langsung mara, Pak. Lah saiki gawe anake dhewe dibengoki sampai klenger iki ra mara-mara. Lha iku jan iki jaran apa piye? Mohon nggih, das ngapunten niki badhe sawetawis dangu. Kula kinten majelis-majelis ngeten iki sepindah malih sangat penting sekali untuk diistiqomahi, ditumakninai. Muga-muga kula panjenengan niki mangke saged istiqomah saestu dan berkelanjutan sehingganya betul-betul kita ini mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Lan sedaya mawon kula nggih nyuwun didongaaken mugi-mugi pinaringan husnul khotimah khususnya Mbah Nyai Nyai sinten wau Bariyah Muzen niki teras diparingi sehat nggih, diparingi yuswa sing panjang saged berkahi dhateng kula panjenengan sedaya. Ngapunten saestu sing agung bilih pematur kula kuatah kirang pase, kirang meranani, kirang saged maremaken bahkan ganggu pamireng panjenengan. Kula sepindah malih ngaturaken gungipun pangapunten ingkang sak agung-agungipun. Kula akhiri wa wal muwaffiq ila muthariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya doa dumateng panjenenganipun Rama Yai Hilmi Al-Falah kula haturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad sayyidil awwal akhirin sallallahu ta'ala kullu sahabati rasul ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukaf mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin bi adadi man shalla alaihi wa salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin bi adadi man lam yusalli alaihi wa salli wa sallim barik ala Muhammadin kama amartana bis salati alaihi wa salli wa sallim barik ala Muhammadin kama tanbaghi as-salatu alaihi wa salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alaihi salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdirana bi jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha ta'ala darajat wa tubalil waqsal ghayat ratul hayati wa ba'dal mat. Allahumma ya Allah rabbana la tad'alana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la maridan illa shafaita wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaytah wa la tiflan illa rabbaytah wa aslahtah wa la hajatan min hawaitil akhirati illa qadir. Allahumma ya hamid ya mudhi ya mu'id ya rahmatid أغننا بحلالك حرامك بطاعتك وسعتك وفضلك عما سواك. اللهم يا رزاق يا وهاب يا غني مغني. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا من غير تعب ولا مشقة صبر ربنا تغفر لنا ذنوبنا وصلنا أفضل مع هدينا. اللهم اجعل إياه من الطاعة والاستقامة وذوي العلوم في الخلق الكريم وترك الرفيع واجعل إياهم من أهل العمل الخير في الدين الآخرة وارزقنا إياهم فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الغربين واجعلنا إياهم من العلماء العاملين واجعلنا إياهم من العلماء العاملين واجعلنا إياهم من العلماء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله. من الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya sebagai pembawa acara mohon maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.